Negari untuk wong adine Dewi Utari nami kula pun nikeng salindri. Sing penting aku iso petuk karo dirimu. Kuwi disamang saka kaduan Demes, disamang saka cedhak pantes, wiwit pucuk rambut nganti jempol suku, sabar pisan ora ono getek sirine. Rambut kembang bakung, marake ati bingung, mripat damar kangenan muke rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju mesem angu jiwat, payudara wongok ning katok marake sesek. Kok ngono kuwi apa ya aku ya. Awas. Woi.
hi, oh, hi, oh.
Ridhomawur mangawawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wara pangri ing turangga hesti miwang dwaja kang kagitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sepit menawi mboten sisip ing pamawas punika ingkang kula sawang Raden Harya Gatotkaca ingkang sampun mandhap saking Stinggil negari Widarbaruci kados pundi Raden? Kados pundi paran pawartanira anggen jengandika Raden Harya Gatotkaca mestuti menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun sinuring Ngamarta Prabu Puntadewa supados murih sarana waluya jati-jati temah nirmala ingkang den sandhang kaliyan negari Ngamarta kalamun putrane Raden Janaka ingkang patutan kaliyan widadarine inggih Bambang Wisanggeni kaliyan Si Praba Kusuma kadhaupaken kaliyan putri Widarbaruci nenggih menika Dewi Purbawati dalah Prabasari anggen jengandika ngebun-ngebun esuk udan-udan sore nglamar sekaring kedaton Purbawati dalah Prabasari wonten ngarsanipun Prabu Darmanadewa kados pundi kabul kawusananipun anak angger. Waduh, wasenggana kula sampun sembodo marak mangarsa wonten ing Nalendra ing nagari Widarbaruci inggih sinuwun Prabu Darmanadewa tinemunipun jebul ingkang nglamar Purbawati dalah Prabasari mboten ngemungaken kula kinarya jatuh kramanipun Bambang Wisanggeni dalah Praba Kusuma nanging wonten duta utawi utusan saking nagari Ngastina ingkang dipun wakili dening Rekyanapati Harya Sangguni ingkang nunggal sedya kepingin nglamar Purbawati dalah Prabasari kinarya jatuh kramanipun Atmajendra negari Ngastina nuringgih Raden Lesmana Mandrakumara makaten lakar kados mekaten nanging sinuwun Prabu Darmanadewa ngedalaken syarat sarana utawi pitukone apa Garwaca pitukane apa Kakang Gatot enggal babarna apa sing dadi syarat saranane Kakang Antarja Kang Sarta Yayi Antasena esuka sorea ora nyawang kuwi wong derajat apa wong melarat ora nyawang sugih miskining bondo donya sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu bisa mboyong putri Widarbaruci Dewi Purbawati dalah Prabasari lamun bisa mujuti rong perkara kanggo srana serah-serahan temanten putri serah-serahane cacah ana loro ingkang angka siji ya kuwi manten lanang kudu bisa mujuti kembang ingaranan kembang Purbaningrat dene syarat sarana ingkang angka loro manten lanang kudu bisa mujuti serah-serahan wujude cupu manik mustikaning bumi weh mekaten anak angger nur inggih Wakapi kuncung ngantos gelung kula nembe mireng menika
ana kembang sing jenenge kembang Purbaningrat kang sarta ana cupu kok jenenge cupu manik mustikaning bumi. Pranyata menika ingkang dados kepinginanipun Prabu Darmanadewa. Nggih, menawi makaten sumangga. Menawi makaten sumangga lon-lonan lumaku kula dherekaken wangsul kundur wonten ing negari Ngamarta nggih negari Ngendraprasta. Paduka matur witing klapa saklugunipun dhateng sinuring Ngamarta Prabu Puntadewa. Mbok menawi Bambang Wisanggeni kaliyan Praba Kusuma saged anjatukrama Purbawati dalah Prabasari nanging kedah mujuti inggih menika wujudipun kembang Purbaningrat dalah cupu manik mustikaning bumi. Ayo wa kapilon lan lumaku bali kondur marang ana negara Ngamarta sumangga kula dherekaken lan anggere. Sigara kang bala tumingal acampa samya metali lara cadet wiloting kondo danyi mangkong mangoncang niti benjang sang aji micil
ana dongeng enthek-enthek si panungkul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkule sasama aja dindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan woi wadah titah wadah durung suwe anggon kula maku kepapak ana wanara kusika seta tegese ana kethek kang wulesing putih ora bangling Hanoman ya senggono ketemu maneh kuwi Bambang Sotama ketemu wae Semedya laku marang menyang endi bali marang negara Ngamarta ya negara Ngendra Hasta kledang-kledang mlaku ngulon kowe apa bubar saka negara Widarba Ruci pancen kapara nyata perlune Anoman ngebun-ngebun isuk ngudan-udan sore kang minangka wakil ya kuwi anak Angger Gatotkaca ing Pringgondani bakal nglamar sekaring kedaton negara Widarba Ruci ya kuwi Dewi Purbawati dalah Dewi Probosari Anoman ana paran yen kena tak pringgake secara becik bali yo kowe ora sah dadi srimpetan laku ora sah dadi sandungan sedya kowe modho ngarep tunggal niat tunggal tekad kelawan apa sing dadi gegayuhane wong-wong saka negara Ngastina sing ndok karepke piye Bambang Sotama lumantar wakilan negara Ngastina ya kuwi Paman Patih Rekyana Harya Sangkuni Ngastina ya ngebun-ngebun esuk ngudan-udan sore nglamar sekaring kedaton negara Widarba Ruci Dewi Purbawati dalah Probosari kanggo Atmajendra Ngastina ya kuwi si Lesmana Mandrakumara Purbawati kelawan Probosari dimene kanggo garwa anak Angger Lesmana Mandrakumara kowe ngalah kowe sanggeni Prabakusuma ngalah Bambang Swatama Sumurupa Prabu Darmanadewa wis ngedali wujuding syarat sarana ya kuwi siji kembang purbaningrat angka loro cupu manik mustikaning bumi. Ora susah kowe dadak menteng kelek, mentang-mentang kaya perbatang. Kowe mendhake apa sing dadi gegayuhane Bambang Wisanggeni Kang Sarta? Si Prabakusuma karana kowe kabeh ora mung wujuding panglamar temanten, nanging yen Wisanggeni kelawan Prabakusuma sida dhaup kelawan Purbawati dalah Probosari negara Ngamarta kang katrajang pagebluk mayangkara ing ripalungguhan iki bisa nemahi waluya jati temah nirmala merga Purbawati dalah Probosari kuwi panjelmaning wahyu kamulyan kang sarta katentreman ora idep ora gelem gagalke Wisanggeni karo Prabakusuma ketandangan dening Bambang Sotama aku ora bakal mundur sejangkah Anoman ora bakal mendho ing pamilu to ora bakal mundur kelawan ing geguntur. Kowe lah talah wani karo Bambang Sotama entek wedine karo wanine. Bagus. Ngadeka sing jejeg legan golek momongan bubunuk golek pacangan maring tata ngrajawu. Peneranganane diadham to biadar mong sati kamu aja takon dosa wis ngono. Hey! Hey! Bye! Hey! As! Hey! Hey! Ah! Awas! Uy! Uy! Nah!
jebul dadamu tandak kowe ya hei ya au wis iki jalukanmu biar cecekmu os ojo mlayu wah jebul diadiamu kowe hot wah ayo wah sikilmu bentuske hei wah canda wah ayah wah was hey Uncalke ha ha hi
Antasena iki pancen kapara nyata. Surtayu edyan jangkar karo gerang. Antasena melu rene barang, melu wae rombongan. Wah. Hei, watul. Hei, wae. Ambruk ora kowe. Centos wah. Hei. Hei, ah, ah. Hei, ah. Hei. Wah. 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 Bedias elek kowe. Jempol sia-siamu. Bentus Hei, wah. Oh. Hei, ahoy. Ayo. Maju ae yo. Oh, ai. Lo, ho, Oi, ah. Ya. Awas. Hoi. Hit hoi. Oh, hey. Oh. Hey, hey. Ayo, diliane. Awas. kaya putula war pangri ing turangga esti berkata Wajan layu sapi. Hey! Wah! Wait! Wah! Hey! Ya! Karo kaca kowe. Iya. Ayo ngecak pirang ndak ladeni maju leganing atiku. Kelakon aku giateng dasmu parat ngendel-delke cah iki. Hei.
Yo, hey. Hey, wah. Pat. Hey, ah. Ah, hey, wah, hey, wah. Hi. Ya. Boh. Ôi, ba. Wah. Ya. Wasye. Heto. Ah. Loe. Ah. Asyo. Ayo. Wah. Wait. Hey. Wait. Hey. Wah. Hey. Loh. Ya. Wah. Mudono munggah, mudon munggah. Kita di talan. Hey, what? Yoi, wah, hi hoi, ah, eh. Mawet kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon merang kang obro maragata iye dos pundi paman perang musuh sapa Mas Watama? Kula perang mengsah Anoman. Menang po kalah? Genah menang kalah. Ngono ya ngengkel maju perang. Nggih, sing penting usaha riyin man. Menang po kalah? Kalah. Lah nggur kethek kok. Kowe iki makluke pangeran sing paling sempurna lho.
Menungso ki makluke pangeran paling sampurna. Lah wong menungso ki derajate dhuwure kethek. Wis Swatama musuh kethek kaya kalah iki piye? Jenengan apa lali Apa? Jenengan apa lali? Lali apa? Kok iso gendeng di Anduman Mbak? Wujude kethek. Kok kalah musuh kethek? Lah Swatama lho. Swatama, ya anak juaran. Oh ya padha kewane mbok kalah. Mundur. Kula nyuwun Pengayoman ya mundur. Apa meneh? Napa iki? Surtayu menang po kalah? Kalah. Kurawa ya. Modele ruame sore sik modele. Angger lakon wahyu, angger lakon napa mesti Kurawa rame. Sore sik mangan, foto. Angger wis kewareken ya kaya ngene iki. Ngene iki. Kalah. Mungsuhmu sapa? Mengsah kula Antasena. Mungsuh ragile Werkudara. Nggih. Kowe kalah. Mungsuh Antasena ki kalah mawon. Yo alah. Wis tak titeni. Kurawa menang Sengkuni tak rabekne neh. Tenan ora ujan ora kaul. Kowe cangkemmu meneng sik. Ya wis mundur. Kurawa ora bejaji kabeh. Mundur. Oh alah kok. Jenengan niku aja nyenan-nyeneni rombongan. Swatama kalah seneni, Surtayu kalah seneni. Apa ana tinone? Wis jaman kepungkur nganti saiki. Dalange sapa jajal? Sengkuni kok maju perang. Ana apa ora? Perintah. Cicek pisan. Cabal cul. Bujul. Minggat. Sapa neh? Wis maju perang tak absene sik. Alah iki neh iki. Kowe kegeden gelung iki. Menang apa kalah? Kalah. Mungsuhmu sapa, Dra? Jayadrata. Mengsah kula Gatotkaca bocah Pringgondani. Kalah. Mabur sapa? Gatotkaca mabur kula mboten saged mabur. Oh iya, Gatotkaca iso mabur kowe ora iso mabur, mboten saged. Piye, maju piye Punya Gatotkaca. Kowe duwe aji-aji Esmu Gunting Brajamusti. Sapa? Gatotkaca. Gatotkaca duwe ajian sing jeneng Esmu Gunting Brajamusti. Angger munggah ning Antaliksa, ya to? Mancik pundhake mucuhe kok matek ajine Esmu Gunting Brajamusti. Gulune musuhe mesti kloso siset, tel musuhe mati. Esmu Gunting Brajamusti. Niku mesti kloso siset, tel. Kuwi ajane Gatotkaca. Sak duniae sing duwe ajian Esmu Gunting Brajamusti siji Gatotkaca, loro Durmagati. Wah. Kowe ya duwe bae. Duwe mawon ning pun kula lalung teng kali. Pun kula lalung. Esmu Gunting Brajamusti wis mbok buwang. Pun kula lalung, mbok larung. Nggih. Lah kok mbok larung wong kasekten eman-eman kok mbok lalung. Kula niku pas manten anyel ngecakne Esmu Gunting Brajamusti. Yuk kloso siset. Wong edan iki. Esmu Gunting Brajamusti nggo perang. Lah nggih kloso siset madel. Terus metu tole. Gawe anak nggo aji-aji kamu. Mundur le. Wes ora pokro. Nyuwun ngapunten kula kalah malih ya. Monggo kalah dadak palaran. Ki piye enake le? Calate napa,
Kembang Purbaningrat karo Cupu Manik Mustikaning Bumi. Bali mawon teng Ngastina munjuk atur Kakang Duryudana. Ngono ya kenek le, ya. Ndur nyimpang dalan nekuk penjalin. Alugon laguning lekas Ulu kita linuding Idung-adung adareng momor Memangun manah rahayu Hayuwana tan agolong Niki sinten niki rumaos kula angger wulan-wulan yahketen kok duayoh ndek enek lerene rumaos kula mboten saged leren mergo dayoh saking akeh. Nggih. Nderek tepang Angladiwanuh Sang Prabu, kula ratu saking negari Traju Trisna. Ratu saking negari Traju Trisna. Jejuluk kula Prabu Boma Narakasura. Prabu Boma Narakasura menika panjenengan inggih lakar kasinggihan, nggih. Lah lajeng enten wigatos menapa kok dampyak-dampyak mekaten dosinipun Prabu Darmanadewa ratu ing negari Widarbaruci. Sampun sawetawis wanci kula menika nampi wangsit saking Bathara. Kula badhe lestari anggen kula Anyakrawati Ambau Denda jumeneng Nalendra wonten ing negari kula negari Traju Trisna. Menawi kula sembodo ingkang jinangka dedaupan kalih kembang Widarbaruci putra paduka putri kekalih nuwun inggih Dewi Purbawati dalah Prabasari. Welah dalah. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Prabu Boma Narakasura kula wonten dawuh siniwin. Mboten kok ateges kula menika nampik panglamar jengandika menika mboten nanging sampun kathah para raja Nalendra Narapati mimang bupati ingkang anglamar anak kula nggih Purbawati dalah Prabasari kalebet saking Ngastina dalah saking Ngamarta. Pramila anak kula kekalih ngedalaken syarat sarana kinarya serah-serahan temanten. Esuka sorea menawi temanten kakung calon manten lanang bisa mujuti syarat sarana ingkang cacahipun wonten kalih nun inggih menika setunggal kembang Purbaningrat angka kalih nun inggih Cupu Manik Mustikaning Bumi Esuka Surya jalma kala saged angukup putra putri kula kekalih nyuwun pamit. Taruna Hangudya sanes karo mangka saku paman bakti pancatnyana paman suti ing kawra kang akeh gunane bisa wah nangger semoga langit
prasadya karuna udia sanes karamangka sadune dumati marsudi engkang kang akeh gunane disane sandhaka Kados pundi anak angger Bumanara Kasura anggenipun handika anak angger Bumanara Kasura angadhep nuninggih Nalindra saking negari Widarbha Ruci nuninggih Prabu Darmanadewa anggenipun paduka badhe ngebun-ngebun esuk ngudan-udan sore ndodhaka ringinang jambe lan suruwe Paduka badhe nglamar Purbawati kang sarta Prabasari menapa sampun angsal damel anak angger Paman Patih Pancap Nyono paman ing ngriku lungguhan iki akeh tinemune jebul sakliyane Bumanara Kasura akeh para raja Narpati miwang bupati kang padha kepengin ngayunake Purbawati kang sarta Prabasari mula Prabu Darmanadewa ngedalake syarat sarana. Weh, ngedalaken pitukon pancen kapranyata menapa ingkang dados syarat sarananipun nggih. Setunggal calon manten lanang kedah saged mujuti kembang. Ingaranan kembang Purbaningrat. Ndungkap ingkang angka kalih manten lanang kudu bisa mujuti ingkang ingaranan Cupu Manik Mustikaning Bumi. Lajeng ngersa jengandika anak angger Bumanara Kasura, ingsun bakal angadhep Kanjeng Ibuku, ya kuwi Kanjeng Ibu Bathari Pratiwi. Karana yen babakan kembang Purbaningrat kang sarta Cupu Manik Mustikaning Bumi iki miturut gagasan kang sarta wamasaning Bumanara Kasura ora ana sing mangerteni kejaba mung bangsaning para Jawata. Ibuku Dewi Pertiwi kuwi uga mujudake widodari. Mbok menawa ibuku Dewi Pertiwi bisa madhangake pepetengu dari Reruwet Sumangga, kula dherekaken ngadhep wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu nggih. Duh kula putrane ingsun sira iku wis wanci. Pisah lan jenenging wang yiwa gulining harati. Bomo mlayu-mlayu gawe kaget ana apa ngadhem marang ibumu aku Bathari Pertiwi. Kanjeng Ibu kula munjuk atur. Matur apa nang bocah bagus? Kula nampi Wangsiting Bathara ingkang kula tampi lumantar pangimpen utawi pasupenan. Mbok menawi ingkang putra Bumanara Kasura saged lestari widodha anyakra mati ambau denda jumeneng Nalindra mapan wonten ing Traju Trisna. Menawi saged andhaup
Nuwun inggih putri saking negari Widarba Ruci ingkang awewangi Dewi Purbawati dalah Probosari ingkang minangka dados pralambang wahyuning kamulyan, wahyuning katentreman. Nanging tinepunipun jebul kathah saklintunipun ingkang putra Buma Narakasura ingkang kepengin ngayonaken putri kekalih kala wau. Lah banjur satemah sudarmanipun Purbawati dalah Probosari ingkang ajejuluk Prabu Darmanadewa ngedalaken wujudipun Giri Swayembara. Asembadan sinten kemawon saged dedhaupan kalian Purbawati dalah Probosari lamun saged mujuti syarat sarana setunggal nuninggi menika kembang Purbaningrat ingkang angka kalih mujuti syarat sarana nuninggi menika Cupu Manik mustikaning bumi. Mila kula sambat dhateng singandika Kanjeng Ibu, mbok menawi paduka Kanjeng Ibu pirsa babagan kalih syarat kala wau. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu ngara nang bocah bagus bocah Jendara Boma. Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Kembang Purbaningrat kang sarta Cupu Manik mustikaning bumi nek miturut gagasanipun Ibu Bathari Pertiwi tak kira ora ana papan liya kejaba mung ana ing Kahyangan Suralaya. Mekaten. Iya. Menawi mekaten menapa Kanjeng Ibu saged mbudidayakaken bisa Boma. Entenana sing sedhela. Pun Ibu kang bakal mbudidayake ngupadi kembang Purbaningrat kang sarta Cupu Manik mustikaning bumi. Kanggo srana dedhaupanmu kelawan kembang ing negara Widarba Ruci ya nang Cah Bagus. Matur nuwun Kanjeng Ibu, matur nuwun. Oi, hi, ah, hi, oi.